tinggal Galuh sayur permai. Aku pergi jauh ke negeri seberang, bukan mencari ilmu di negeri orang. Tetap hidup lagi hari tua. Selamat tinggal kasihku yang ku cinta. Doakan agar ku cepat kembali. Ku harapkan suratmu setiap minggu, dan ku jadikan pembuluh rindu. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang dan rasakan olehku. Hentikanlah aku di Teluk Bayu. Selamat tinggal Galuh sayur permai. Aku pergi jauh ke negeri seberang, bukan mencari ilmu di negeri orang. Tetap hidup lagi hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta. Doakan agar ku cepat kembali. Ku harapkan suratmu di setiap minggu, dan ku jadikan pembuluh rindu. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang dan terasakan olehku. Nantikanlah aku di Teluk Bayu. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Iya sarapopo kok. Ora oleh nggon ora apa-apa. Maju meneh, maju. Ayo, dimaju. maju nah. Wis tekan kebon ngono. Wah, sip. Wis dadi to, Mek? Ready. Hah? Lek lek, mulai juga ready. Apik ya. Briefingnya kayak ning mburi kono. Apik. Oke, salam sik. Ayo lek lek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik. Anggon aku ngatung wae. Ngawet. Oh, sik. Anggon aku ki biahi. Bapakku NU. Kowe gajal nyanyi. Sing nyanyi kene. Bapakku NU, ibu muslimat. Bu Angsor bojone mbadah. Kok bojone mbadah kowe to? Awak Angsor ki kok nggon aku bojone mbadah. Anggon aku lek Sukinah ya. Oh ya weh. Bojone Sukinah kidule kono le samida ngalor kidul gawa uyah yen wis oleh aku Jarene ana biduane. videone Aku nggih karo nggih
gajah. Tiko ki kene. Nyel tuwek itu bengi kok. Jenengane biduane sapa? Biduane. Caca Maria, Caca Maria, iki manopo Caca Maria, ayo, ini Caca, Marita, Caca Marita tak sendul, mana sisa aku mau kali, ayo tak kau ni, ayo, Mas, ayo, Soleha. Apa? Soleha. Setiap keindahan perhiasan terindah hanya istri saleha perhiasan terindah. aku ya iso kowe ngene ya kowe gondan-gante aku tak tangkep Oke. setiap keindahan gocek seindah dunia ngono kudune setiap keindahan perhiasan dunia ada istri saleha perhiasan kose berindah aku kowe ae jangan milu Ape? iki koyo tong sik ya wis saiki saya diredak sik ya misake iki sapa to ki nggon sapa ki Gon nganu ngalah. oh ki nek waduh kok ana rambute sapa iki la iki ayo Setiap ayo diredak sik joget sik ayo kayak sing ngarep pisan ki ben rodokan. sapa Wahyu ke Wahyu. ayo gajal yu ayo yu Iki tak rada ombo. yo mugi rada mingkup Rada mingkup. nah Ben kesuting ngono lho. nah set Ah. up Beh. nun Bikin b terselenggara oleh iki letting heeh karo panggung iki sapa to iki kok apik men. aku ngerti ora Sapa? sapa aja Iki kayaknya aku nek masalah sok nonton rono rene. heeh Mesti sok nge-live. nge-live Habe yo. ha iya sound system yo ngono iki Jos. suaranya aku nek elek dadi apik tenan baik tentunya dengan artis kita yang dengan baju yang berwarasnya cantik jelita tentunya bersama Indonesia bergoyang dengan kitir kipas angin ngubeng-ngubeng marai ngumet lo ngumet Iki bakul jeruk ono sose barang. di iya ayo saiki dirodak sik wae misake sing wis ning ngarep Wahyu kae wis kukyang telek pitik Wahyu kae misake ya toh dirodak sik ayo Yo, masih bareng-bareng Maesa Karya Budaya. Monggo. Ayo prakanca ngaweruno rukune Islam yo iku limo syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kabeh pindone
nopo, Des? Kowe ki aja dipuntang cantik. Ora ranane. Iki. Ajan. Abi. Aku ya iso. Ya Allah. Piye? Cangkem komene kok ya. Cangkeme sak apik. Nah aku tak nyanyi yo. Ah. Tak gendeni Mas Sirul. Oke. Mas Sirul ki telake gek bodal. Kan wingi bar apa? Pak mau kok ora Apa? krungu suarane Lukman. Sabun luk. Heeh. Sabun luk ki keselek. Kupinge Hah? congeke koroki dhisik. Sabun Goli biasa. luk, sabun luk kuwi. Wong ning guri kuwi ra weruh. Ora pure. Apa to? Wis mlaku ngono kuwi. Nglinguyuh keter-keter. Kecer. Pergane peteng. Mau. Ala ning guri. Ngono. Iya. Kuwi nek sabun luk kuwi. Iki mau upi ya, heeh. Upi piye? Wih. Aku sing gurung weruh. Piye? Guse. Nek iki nganggo anu, iki nganggo obat ning yo, ngerti Nek ra? iki lucu, nek koyo ora ngene, ning ngene. Liwate piye? Piye? Ning aku mek Apa? sayang karo Gusin. Piye? Biasane cedhek ning anu ke tremor. Apa piye? Ora wis biasa. Biasa. Idungake sik pengantin kekalih. Oh, Mbak Nur. Mbak Nur. Nur buat. Nur. Nur. Berbuah. Nur. Ayo Nur buat. Nur buat tutmu we. Ayo lebare ke buat. Nur karo Mas Andi. Oh, Mas Andi. Didongake muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal diberi ngomongan. Amin. Pokoke ing proses cepet jadi. Ah. Tak dongake ngono we. Nek wong nganten ki sap-sap sak glung, plentung yes. Ngono. Oleh Ana lagune. kepenak. Lagune piye? Gawe nganten. Enggak, lagune aja. Oke. Ajar ayo. Ajar. Kok rumangsane kowe dadi penyanyi saiki? Heeh. Ya ajar, ajar. Saiki. Iya. Des. Non, Audione HP ya. HP ya. Aku mau nih elek dadi HP. Oke, ajar, ajar. Ayo. Masih bareng-bareng Ya. penyanyi kita. Oke. Goda. Ya, nanti mau. Uta wedul kono. Yo. Ayo. Manam Juban. Dikok kowe nyanyi kowe, ajar. Iya. Iya, ayo. Baik, tentunya dengan ketek kita yang satu ini, tentunya parasnya yang sangat cantik cerita, pakai alisnya yang nanggal besar. Ya, semoga dikasih tepuk hadirnya untuk Pak Jadang Stoyok, dikasih deh. Ya, semoga ayo, Jan. Ayo. Si, Ro. Mas, Mas. Kepriye? Kok wayah nyanyi kok? mosok kok aku wis nyanyi. Iya, iya. Kuncine ra ketemu. Aja, kuncine. Set. Oke. Set. Du. Duhai senangnya pengat. Itu. Berarti lambene rapas. Yo. Duhai senangnya pengantin baru, Sing saya sing lewat. ingin bersanding bersenang kurang ayah. Nomor apal goblok nyanyi kue. Ojo, iki tak aku tak nyanyi wis. Anu, biasa Mas. Ndi to? Biasa wae. Halo, kula nuwun. Andes. Hah? Ganti. Biasa. Ganti apa? Kowe tak ngapal basa Inggris barang yang Bapakku NU, ibu muslim. karepe kono ae iki Ya koyo wis. saiki kowe Ya terus. wis. Ayo. Yes. Kayak lagu apa le? Biasanya ora nyono, ora mono. Iya weh. Kowe rawo. Yo tak iso-iso ae. Bismillahirrahmanirrahim. Nyong wingi mah Iki HP ning kon sapa muni. Lek Lukman. Yuk, jreng. Ayo. Aku rindu padamu rindu. Ki kendhange petok kok ya. Nadi Ambo. mah mikat e. Ya weh. Yo. Iki kita nadi kita. Mah utune dibaduk e. Masih bareng-bareng penyanyi kita dari Purworejo, Ani. Iya. Kok hari bener. Tak jadi bener. Iya. Lilo. Ayo nyanyi lek. Oh,
Baleni nih, baleni. Baleni. Iko hilang, iki ikone hilang. Ikone hilang. Halo, Mas Irul, Pak. Ayo. Jaran. Burung. Las. Ora nyono, ora ngira. Iki ora ono. Kowe marjan tali ning asmara. Peduat ra. Tresnaku kan tulus suci. Penyanyi telu kalah kabeh. Rambok Joko malah poplet jani. Apa pancen wis nasibku kudu pisah antara sliramu. Najan apa jroning ati nanging aku ra iso ngerti. Kon dhuwur jere. Kipas, cari angin. Luweh. Apa kuwi? Lepas. Iya. Angin. Iya. Ayo. Yo. Apa? Panas. Kita aku lali. Apa Wis ora keti. Ya pinter kode saiki. Yo. Andres. Sino selita rembulan jarine kanggo aku. Wis nganti kalau
Apik, apik. Kita lawan hari ini, kita bertiga ini lawan Mas Irul dan Lek Opi, oke. Dan Lek Dauni, oke. Hah? Bakal teluhe menang wae. Meneng wae, bedotmu. Bedot. Ayo sikile wis nggo apa jal? Kaos kaki Nah iku banner. Yo, Nah iki sepatu nono sing Anyar kotak-kotak barang sepatune yo anyar, kabeh do playon. Iki sepatu. Sikile sing dhuwur siji nggon Opi. Nek mlaku iso ngene. Kaya carane. Ayo, saya cerita yo gantian. Wajib gawe lanang wadon lurung ilmu. Wajib gawe lanang wadon lurung ilmu. Ojo liran yen dura rusak bodomu. Ojo liran yen durung rusak bodomu. wajib ngangin lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngangin lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Belas. Rabi kuasane agawe Agawe wana. Rabi kuasane agawe Agawe wana. Rabi kuasane agawe wana. Rabi kuasane agawe wana. Dinamo sunat ulungi mareng sambayan. Dinamo sunat ulungi mareng sambayan. Ulungi mareng sambayan. Sepi rasane waktu biyen muca dhewe kangen karo seling kancane. Jaman semono yen tolan rame-rame guyub rukun seneng atine.
Dek apa wes lali sliramu desa mana yang dalam keraku ancen wes suwe gak tau ketemu wes mesti lali aku dek mumpung saya jogetan ketembaran kalau aku jadi otot bongganku kenemu bali elek maliko iku sepirasane waktu biyen ucul dhewe langot terus selenggatane zaman semono lan rame-rame kuyuk rukun sana atine Audio Sound System. Apa wes lali sliramu desa mana yang keraku pancen wes suwe gak tau ketemu wes mesti lali aku dek mumpung saiki ketemu jogetan ketembaran karo aku dadi tombok kangenku kangenmu bali elek nalika iku sepirasane waktu biyen ucul dhewe nglangot terus selenggatane zaman semono yen dolan rame-rame kuyuk rukun sana ngatine suarane yo adik gelang alit ali-ali sandulen kanggo tombo kangen iki rasa sekimpi durung kudu bengi rasa kangen wis iso meli rasa sekimpi durung kudu kali rasa kangen wis iso mari. Piye Lur, aman? Apa-apa. Aman. Dan juga terima kasih bagi teman-teman kita semuanya. Halo Bos, sehat-sehat ya Bos di situ gini. Iki cekel. Awak dewi ning kene yen ana Manggala Rimba juga. Selamat datang di sini, matur sembah nuwun, sehat selalu pokoknya diuri-uri kabudayane bolo. Yuk kita goyang bareng-bareng semuanya yuk, Cok. Ya wis, saiki digawe rodan mana? Ayo, arep-arepan. Nah, ayo. Apik. Kok panas to gulune to iki? Ayo piye? Iki
Iki flash iki kena untune tambah meling lho. Apa? Riko aja dena-denae lho. Lah, iki glune iki. Ya, ayo. Saiki udah dadi apa? Ya Irfandi. Ya, wis ya Irfandi awak dhewe. Ya Irfandi. Irfandi. Ya Irfandi apa ya Iya Irfandi? Irfandi ronce kembang. Ya apa? Ambunemu biar seminar. Aja sirame mengon diturut gawe pangeran. Monggo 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 ingkang langka sekita sira urip ning alam donya ora suwe namung sedila. Dadi rasa keras-keras. Rasa gobokan. Saiki tak gawe le musike alon dong. Alon Kudu sik. iso. Ya Irfandi awas kudu iso, kudu iso. Alon sik. Alon sik. Bro. Ya anter. Bro. Nah, dirungake le nyanyi kudu alon. Ya. Matane. Iki nggon matane le aduh ki. Ya yo. Iya. Iya. Alon sih. Ya Irfandi ronce kembang. Wangine biar gumilang. Ojo sira mengo miturut gawe pangeran. Ya Irfandi ronce kembang. Wangine biar gumilang. Ojo sira mengo miturut gawe pangeran. Monggo langkai kang sakeco urip pira ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo. Ya Irfandi ronce kembang wangine biar gumilang. Ojo sira mengo miturut gawe pangeran. Ya Irfandi ronce kembang wangine biar gumilang. Ojo sira mengo miturut gawe pangeran. Monggo langkai kang sekeco urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo. Piye. Siji, ibus. Cengep. Weh, Dewe ngono joget. apa? Vokal iki mek nyanyi. Apa jak joget? Ya Irfandi ronce kembang. Sing nyanyi iki, aku wis nyanyi. Oh. Sing nyanyi lek Lukman, lek anu, Oke kowe menggos ngono. aku yang ngomong yang pegang deh. Lek Irul, Untung ra ro melet. karo Ubi. lek Upi. Modun pi. Dirasakne pi. Ayo. Nyong sing nyanyi nyong wis tak alun. Ayo. Ya, ra iso. Alun. Cuk banter kepiye rasane? Ayo. Nyong sing nyanyi nyong. Modun. Alah. Iya Irfandi. Ayo gantian. Ayo modun no. Set. Ayo. Modun. Lek Lukman sabun luk rasane ya. Ayo modun. Ayo Luk. Sabun luk. Saduk lan ini. Ayo sabun luk mudun. Nah, dirungake. Aran sik ya. Tiada bagus tanpa sabun Luk. Sabun luk ya. Hadir. Kono. Ya. Iki wis tuwa ora. Kono. Kowe sing nyanyi opi? Iya. Des. Papi Bule. Kowe sing joget. Alon Irfandi ronce kembang. Iya. Ngono. Rene kaloro. Iya. No. Ya Irfandi ronce kembang. Iya. Bangunemu bal sembilan moto sira mengamingo diturut gawe pangeran.
monggo sedaya mawon iki lelakon kontolang nika enten Mas Upi kalian Mbak Lukman monggo sesarengan padha ngibadah yuk ayo sesarengan monggo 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 tetep ora ngos-ngosan. Abe. Ayo. Yuk, kita awak dhewe ganti nih. Awak ganti. Ayo. Ayo Gus. Nek Gus juga karo ora kuat. Ayo balik. Ayo. Ayo wis. Nah, iki jenenge wong kerja. Ya wis nyanyi ya wis joget. Wis ngono kuwi. Diteni kuwi Des. Diteni kuwi. Iya. Ora apa-apa. Ayo, digawe ora dadi. Apa? Apa? Lagu-lagu. Aku rada budek to. Nyeket biyen budek kok kowe. Lagu? Ya, Martono. Lagu lho. Ya, oke. Lagune sing sip kok. Sepasang remaja jatuh cinta Tuan Dewi Sasmara. Oh saleha. Ayo. Apa? Kuwi po, Cinta Mulia. Pak Keman saya po mlaku. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah Suwadewi Asmara, disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta, saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara, disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang di sejuta, saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak tergoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita. Indah, ayo. Wis itu di barisan kok. Wis. Langsung wae rasa omong kowe, ayo langsung kowe pas-pasan kowe. Ayo. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Ada joget
Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari kehidupan supaya bisa derajatkan di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Piye? Piye? Ya. Ngombe saya ngombe. Toyo pamirsa sampun sami kelot kula saged sobat teater pambagyo sugeng dalu sugeng ngamreksani kesenian monol wonten ing dalu iki rame critane anggone bebarengan ora sing lanang ora ana sing kalah kabeh prajurit padha sami bubar padha pateng kalahkan sareng kepat para pamirsa sampun sami kelot kula saged coba teater pambagyo sugeng dalu sugeng ngamreksani kesenian monol wonten ing dalu niki sarane lanang mlayu nakar-nakar amarga akhirat dan harya penangsang ora ana sing kalah ora ana sing menang prajurit kabeh padha nunggak jarak slompret tempul Gangkari ala katipun imbala konang loro tor slendro slompret elok cara kutang kang marake itu pacar mangap makapatan ujang kanon kalian sedaya kagungan reot pranyoto gawe kumbiro. Oh iya. Gemprak liler si koloko sang rasekso mana baan untak sarwi lumampat hanya nyakat sang paketan dan datang sebulan jiwa akan lumangsa mangsa pecah kasulaya. Bali.
kang anggap gemprang anggap raang ilir sing ngomong diri sang raseksa hana baang muntap-muntap sari lumampat hanya gat-gat sang paket akan datang sambulan berjiwa akan mangsa bangsa pendaka sulaya Ya. Jadi ini sesi apa ini? Sesi foto-foto, oke. Bisa sapu des iki. Wis, ayo lek lep, jaluk pangapura dhisik lek lep. Jenggok Pak Pait Mas. Nggih, nyuwun pangapunten wi wala atur kula mboten penak ing atine panjenengan. Lan ugi kelakuan ingkang iso kuwi kemudi kok ketek ngoten. Lan ugi kula dongaaken muga-muga pengantin kalih jadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Injil punika wis wong cilik ana pecalakan Sri Kandini Mahesa Karya Budaya Indonesia. Dunya monggo sesarengan. Yo sing jaga pertiban monggo bareng-bareng. Yuk, kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.